sedaya ingkang sami ageng-ageng. Mbak Nana, selamat berjumpa kembali. Mau duet sama Mas Sungging juga boleh. Oh sama Mas Duko. Sama Mas Duko. Jambu alas ditetel-tetel ngono ya lho lagune Mas ya. Sik di anu. Apa ku judule? Di anu sik. Catetane ndak lali. Catetane siap. Oke. Pokoknya Yo. siap. Yo. Langsung jambu alas ben rame. Ndi. Yo sik tak keteke sik. Oke. Tak ngredake rokok. Iki mau limbukan to. Ayo Sugeng digentani Mas Arya ndak potol jendike. Heeh. Ora kena medhun. Oke. Yo. Ditumplak-tumplak ngono iki. Ngendangi mamak lho. Kira-kira kuat ora Pak Agus nek nomplak aku? Hah? Yes. Yo. Yo. Boleh berjoget, jangan depan sini Mas. Oke. Mari. Yo. Kelingan Jur kelingan ramah kemuyune tresno kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone Nani Mas. sayange wis duwe bojo nanging aku kowe wis dadi tresno mata sapa rasane kati rasane kati. yen aku ngen takon melu duweni Ayo hei yo. Bukan Ayo hei. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo Aku lada semut turuh rontok aja niramu Ayo hei hei hei. Janji bakal sehidup bersamanya. Senyang lagi orang benar lurus berhenti. Hei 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 ahe hei ahe hei ahe hei ahe hei ahe hei ahe om Sumpah wis janji arep sehidup sama ayo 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 hei ahe sedih bareng-bareng dilakon. ayo Mas Agus Jambu pasti manis rasane katuk bilang tak enteni radane Ayo Mbak Heri. kelingan manis sesame asame yen kelingan ramah keriyune kemoyone nalong rasa rasane
kulite ijo teki kakan wis duwe kono ada bulan kasempet kurang rojong ono sirem Ayo Mbak Nana. Sowan pati-pati yen kula radati kami. Hati-hati ora bakal lurus. Ayo Bareng-bareng dilakoni. Sembuang pasti manis rasane Senane Mas. Durung bilang Rasani radane Sayange wis duwe pun nanging urung loro Mas, nanging aku wis Katung tresno Rasane kati Mengakon melu gue Yeah Ya, jambu alas kulite ireng, sing tak gagas, sing klambi ireng. Wis, ayo. Ya, Mbak Nana mungkin lagu kedua apa? Heeh, yuk. Door prize-nya juga masih loh ini. Yuk, Mbak Nana apa sing ya Mbak Nana? Karo tak ngedum door press. Iya, door prize-nya masih kok ndak darani tak korupsi kok ya. Sini. Kena godo, Mas. Oh, kena godo Mbak Ita mana Kena Mbak godo. Ita? Iki lagune Mbak Ita loh iki. Mbak Ita mana, Mbak Patok Ita? Bangkrong. Oh, yes. Yang di sisi sini angin tak asik. Ya, yang mau door prize mana? Iya. Iki ya kadang anak wedok iki ya setia menemani ayah. Sini Putri. Ya. Tadi malam kan nggak dapet ya? Mau yang pink apa mau yang oh ini ya. Sama-sama. Ya Mbak Eri. Aku dadi kelingan zaman awake dhewe kena Kepiye? bodoh. Iya, aku ki mau rene bengi, Mbak. Lah biasanya aku dijemput kok mau ya ora. Biasane para ojek-ojek Iya. kae wis metuk awake dhewe kok dina iki ra dipethuk. Ini. Biasanya aku nek munggah panggung ki sing nuntun Mas Jarwo. Lah iki mau ora ono sing nuntun. Gek takon momong anakku. Walah. Ki arep ngomong Mbak Rosi. Monggo. Kae YouTuber-e kae ya dikeki no. Nek ijek YouTuber. ya centong-centong ya ora apa-apa. Ana ora centong? Oh, Mas Dikil ki. Mas Dik. Heeh. Heeh. Ya. Sing saka Sumba ya. Terima kasih. Ayo Mbak Eri. Tukang drame anyar. Nalikane dek jaman ono
bersama Sekar Laras dan tentunya TRC Audio Sound System. Reva Lighting. Ya sayang, kalikan ini zaman semono,
nadane sakmono kuwi wae ya. Terima kasih Mas Narto. Sentir lengap Matur Mas. nuwun enten lepatin pangapunten. Sami. Ya. Ha. Tereng. Semana ya? Nadane padha iki mau ya? Nadane padha iki mau. Kayak lagu anyar siji apa ngono? Hah? Terus piton apa? HP-ku kan nanti. Iya, iya. HP-ku mah gak sapa ya, Mbak? HP-ku. Lu kan iki mau ben anu tek. Mbak Nana, HP-ku mah digawa sapa? Sik, yo tak goleki kuncine. Kuncine ning sampe. HP-ku Kok tak gawe kunci Inggris. kayak ngetek mau lho. Sudah lagu Puspitonolo bersama Skarlares Indonesia enak kita. Wanotya ayu utama gambar aromeng kusuma Kakinya di atas yuk. Olat lang prata agawe sansang nolong Sepolen main matu Litri-litri nyaman netramu Dasar lancir kuning Aku karasa rasaku Ngambar arep tanpa jiwa katon memanis sekar bakar lan malah direnonce katon dinalo kantiane jagat Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunan nyekseni terus tekanku. Ada naliwa mang sirawang Sekar Laras Indonesia Dani Sanjaya Ada Mas Sugeng. Buena Ayo. Arum Tahar kuci
Kelap-kelip lampu di kota, kelap-kelip lampu di kota, pagar harja desa budaya. Mari Tuhan kita gembira, mari Tuhan kita gembira, besok pagi selamat tinggal. Menari bersama-sama. Ada salah seribu salah, ada salah seribu salah, minta maaf seribu maaf. Arif-arif kita berlayar, arif-arif kita berlayar untuk bekal di hari nanti. Kelap-kelip lampu di kota, kelap-kelip lampu di kota, pagar harja desa budaya. Mari Tuhan kita gembira, mari Tuhan kita gembira, menari bersama-sama. Ada salah seribu salah, ada salah seribu salah, minta maaf seribu maaf. Kita ingin numpang bicara, kita ingin numpang bicara pada tuan-tuan semua. Usai sudah pentas kami di malangnya acara ini, paguyuban agak putri, aku putri undur diri. Selamat tinggal Penonton semua, selamat jalan, lain hari berjumpa lagi. selamat tinggal penonton semua, selamat jalan sampai jumpa di lain hari.